Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti. Pinanggih wonten ing dinten Rebo 26 Maret 2020. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Semoga ing wekdal enjing peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita tampeni kanthi manah kepaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten saklebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung Kangen Mring Omahku. Omahku kang ana ing swarga, ing panggonane para suci, kang abute busananira.
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaos ing kitab suci wekdal menika Injil saking Injil Lukas 13 ayat 18 dumugi 21. Gusti Yesus banjur ngendika, "Kratone Allah iku upamane apa? Lan kena tak umpamaake apa? Iku kena diumpamaake wiji sawi kang kajupuk lan kasebar dening wong ana ing pakeponane. Banjur tukul lan dadi uwit nganti manuk-manuk ing awang-awang padha nusuh ana ing pang-pange. Lan pangandikane maneh mangkene, kratone Allah iku kena tak umpamaake apa? Iku upamane kaya dene ragi kang dicipuk dening wong wadon lan dicarupake ing glepung trigu 3 taker nganti kemrasukan kabeh." Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda dal menika kadya wiji sawi klayan ragi. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Wonten ibu ingkang kagungan putra 3 lan ibu menika dangu para putranipun. Nger anakku 3. Mbok ibu dicaosi ngerti sepiro gedene tresnane ibu kanggo kowe kabeh. Putra ingkang sepisan lajeng matur, tresnanipun ibu menika kados kuku. Saben dipun kethok badhe tuwuh kemalih. Putra nomor 2 matur, tresnanipun ibu menika kados mega. Saged dipun tingali nanging boten saged dipun ukur sepinten tebih lan nginggilipun. Dene putra ingkang ketiga matur, tresnanipun ibu menika mboten saged dipun ucapaken. Mireng wangsulanipun para putranipun ibu lajeng trenyuh saestu. Ibu lajeng dawuh dhateng putranipun, kangge tumbas sarem dhateng peken lan dangu sinten ingkang purun dipun dawuhi. Putra ingkang sepisan kalian ingkang kalih mangsuli boten saged amargi nembe wangsul saking sekolah lan tasih kesel. Dene putra ingkang nomor 3 lajeng matur, "Injih kula purun ibu." Ibu lajeng dangu, "Apa kowe ora kesel le?" "Boten ibu, mangke bibar saking peken kula saged leren." Namung putra ingkang ketiga ingkang saged nilakaken tresnanipun ibu kanthi tumindak ingkang nyata. Tresna boten saged dipun ucapaken nanging saestu dipun tindakaken. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Gusti Yesus ngumpamakaken kraton swarga menika kados dene wiji sawi klayan ragi ingkang ketingalipun alit. Nanging sinaosa alit, daya lan pengaruhipun menika ageng sanget. Wiji sawi ingkang alit saged dados wit ingkang ageng kangge papan satu kewan klebet manuk ingkang wonten ing awang-awang sami nuso lan gesang ing ngriku. Ragi wujudipun alit nanging saged rumasuk dhateng adonan. Alit nanging saged merasuk dhateng sedaya perkawis lan damel sae. Kratoning swarga menika tandha lan wujud sih tresnanipun Gusti Allah. Kadya wiji sawi klayan ragi sih tresnanipun Gusti ingkang boten saged namung dipun ucapaken nanging satunggaling pakaryan ingkang saged dipun raosaken sepinten ageng daya lan pengaruhipun. Tiang pitados menika sinebut warga kraton swarga lan ingkang sampun nampi setresnanipun Gusti ingkang ageng. Gesangipun tiang pitados cunduk layan atekipun warga kratoning swarga. Injih gesang ingkang sae, suka pingah lan kepaing ayem tentrem. Kados wiji sawi klayan ragi ingkang sampun tumanem lan rumasuk ing salebting manah lan gesang. Saestu badhe damel
Daya ingkang ageng lan pengaruh ingkang ageng kangge saben tiyang ing sak kiwa tengenipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Kita tiyang pitados ingkang sampun gadah kraton ing swarga. Injih sih tresnanipun Gusti ingkang ageng wonten ing gesang kita. Ingkang sedaya menika boten saged namung mandheg lan winates ing tembung. Nanging kedah saestu saged kababar wonten ing tumindak nyata lan ing pakaryan. Sanes kados lare kalih kala wau ingkang katosipun sae nanging nyatanipun boten purun tumindak menapa-menapa. Kados wiji sawi utawi ragi dayanipun ngedapi-dapi kangge ngewahi kawontenan. Boten wonten ingkang tumokal lan abot. Sauger kita saestu anggadhahi iman dumateng Gusti. Sinaosa manah ketaman raosepen raga nandang sesakit, masalah werni-werni. Nanging iman dumateng Gusti ingkang badhe mitulungi gesang kita. Yuswa mindak sepuh. Nanging pengandel dumateng Gustinipun menika sang saya kiyat. Iman saestu ngewahi kawontenan ingkang kirang sae, kirang endah, kirang kepenak menika saged pinanggih sae, enteng lan kepenak. Srana iman badhe nuwuhaken katresnan, raos syukur sarta kapingahan ingkang saestu badhe ndatengaken ayem tentrem ing gesangipun tuwin saged dipun raosaken saben tiyang ing sak kiwa tengenipun. Kadya dene wiji sawi klayan ragi. Amin. Sumangga sarengan kita lumebet ing pandonga. Duh Gusti Yesus Kristus pamarta kawula. Iba pingahipun manah kawula sami. Injih awit gesang menika tansah patuko rimati. Sinaosa kawula sami nandang kathah ing kasisahan kasangsaran saha wontenipun sesakit. Nanging patuko tansah nandukaken berkah kasainan, kamirahan ing satrasing gesang kawula. Kepara malah ing sisaning umur kawula patuko tansah nandukaken kathahing perkawis ingkang elok lan ngetapi-tapi tumraping gesang kawula temah manah lan gesang kawula menika tansah ngraosaken sukapingah tuwin tentrem rahayu. Ringkeh lungkrah lan semplah saestu sampun kalis dening pengandel kawula dumateng patuko. Samangke ingkang kawula raosaken kasegeran tuwin kekiyatan ingkang saking patuko nglangkungi samukawis perkawis. Manah kawula sami tansah mangge berkah. Duh Gusti wekdal menika para sepuh sami nyadong berkah. Paringana margi luar kangge sedaya perkawis ingkang nembe dipun adepi tuwin dipun raosaken. Bot repot tuwin karuwetan margi werni panandang sampun ngantos damel para sepuh sami nglukro lan lungkrah. Kali mekaten ing yuswa sepuhipun namung pinanggih sukapingah lan manah ingkang kepengin raos syukur ing sadéngah kahanan. Tansah kiyat cepengan dumateng patuko. So kiat ing pengajeng-ajengipun dumateng patuko. Kawula pasrah lan sumendhe kanthi wetah batan lan nyawa kawula wonten ing asta patuko. Namung patuko Duh Gusti papan pangayoman kawula ingkang santosa. Lan menapa ingkang dados kabetahan so pangupati kawula ing dinten menika namung patuko ingkang kepareng paring kasempatan. Wonten ing asma patuko dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng hayu jujibahan ing dinten menika.